Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Abi Tagung Stemawon kangge bilih sepuh para sepuh ya. Aking Dusun Tegalesari Desa Legon Wetan Kecamatan Legon Kulon Kabupaten Subang. Punten kula niki ngemban duta wirana. Duta kengenan wirana. Wirana pangucap sanes pangucape kula yeniku pangucape Bapak Sahara bareng Ibu Casmo Aswarga kelawan Ibu Ayu April Ardila. Kala waktu mau, hei Bapak Tuhan yang senang ages sing ucap nang mengko lamun waktu ning sunat bakal ditumpekaken ning singa Depok Andi Putra sing nomor sijine. Lamun sejene majek embong beli gelem ditumpahkan alhamdulillah saniki sedang agas wis numpak ning sutere singa dan dute Andi Putra alhamdulillah ya. Terus ucapan saking Ibu Dilai Geding mengkok lempes hajatan arep ngalungi nok binda karo dolar. Alhamdulillah sampun wis dikalungi maning monggo barang-barang disakseni ya. Angge warga masyarakat teh, angge rekan-rekan video shooting dari Virus ataupun Agio Production, mangga saniki waktu ditebas mawon Kang Sabot ya. Ya, manusa ora duwe utang, dewa orang ngutangaken. Aja nagining dalam rapatan, aja nagining kelasa bantale, sekar kentar sekar kentir. Sekar. Sekarnya burung kembang. Kentar. Kentar kagawaning angin. Kentir. Kentir kagawaning banyu. Bodak lo karena serengnya sirup yang ngulon, tapi resi beras kuning. Beberluas. Alhamdulillah Rabbil Alamin, moga mugia angsal barokah kangge keluarga besar Bapak Sahara bareng Ibu Cas semua sekeluarga ya. Alhamdulillah cukup setermawan saking gula ya. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majikan.